Nek aku sing ganti omong terus. Ya. Ndak mung kaya wayang mati aku. Ora entuk omong mundur kowe. Ya. Ning ora gawe perkara lho. Wis diniati gawe masalah ora gawe perkara. Ke belakang. Ya. Ora ngawur le omongan. Sakarepku cangkem-cangkemku dhewe kok. Lho, iki malah ana wong mripate kaya ndok ceplokan. Wis atos lagi pertama suarane. Sampeyan sapa, Mbah? Asmane Mbah? Aku Dewantaka. Dewantaka. Ya Dewa Buddha, Ya Dewa Buddha. Jarene ajeng murungke perang Bratayuda. Ya ngono, ha. iya pancen kepara nyata. Kula tak takon. Bratayuda niku sing duwe gawe sapa? Sing duwe gawe jagat. Ana tembung pira Bratayuda? Lho. Kowe sajake nyoba karo aku. Didu iki kepinterane pendhita karo wong kene iki menang sapa? Oh, lole. Ora usah lole-lole. Iki lagi omongan penting lola-lole. Oh, aku ki memang ngalem karo kowe kok, Bang. Ora usah dalem. Ndak malah ngelmune ra metu. Bratayuda ana pira kata-katane? Yen miturut kowe ana pira? Ha, mergane Bratayuda ora iso diselaki, Bratayuda kudu dadi iki siji Bratayuda, loro Baratayuda, telu Brantayuda. Lu tau maca kowe mesti ada? Ah, pendhita goblok. Ordine piye? Branta Yasmara. Yuda ki perang, perange wong sing kasmaran karo tumindak apik, wong sing kasmaran karo tumindak ala. Kuwi Brantayuda. Barata wis ngarani yuda perang. Perange Trah Prabu Barata. Iki turune Trah Prabu Barata kabeh. Bratayuda, brata laku yuda perang. Perang sing nganggo tatanan, ora ampyak awur-awur. Dadi perang kuwi perang suci, perang nganggo tatanan. Sapa sing utang bakal nyaur, sapa sing nyilih bakal ngulihake, sapa sing nandur bakal ngunduh. Mula Bratayuda ki mung siji menungsa sing ora dikeparengake melu. Sapa? Aku. Mergo aku moh nek kok nyaur utang.